Suger, enak ya gak usaha minuman. Urusannya sampean, akhirnya sampean bisa lancar ngucape sing mau nih ngebleng ya, terus sampean karena ketulusan sampean kuat ya ayo tak bantu supaya sampean kengko ditatakno. Tahapan demi tahapan akhirnya saiki sampean wis mulai lancar ngucape, padahal kan sepele to Mas Jane ngucap wujud kanthi selamat sekabehane titik kan ngono tok, sepele kan nek disawang nek dipahami lho ya, mosok ngucap ngene tok kok angel men. Kabur. Iya, waduh Mas, waduh ya. Ya, matur suwun Mas Bambang Rianto, Kota Gede Yogyakarta. Wujud terus jadi tentrem, wujud dan selamat sekabehane titik. Ya, monggo dilanjut dulur lainnya. Ya, Mas Jokirin. Ya, monggo Mas Jokirin. Niko lo pikantuk pas Niko kan. Niko enten piantun kuatah niku kabure nambani. Terus kula nggih ningo. Ya kene tak tambani 55 lumayan cepet. Ngoten iki. Wis pindah ke kaos mawon. Nek dhewe-dhewe kaping kali niku piantun gangsal mas kula niku debat masalah agama. Terus lajeng kula niku nggih ngomong ora usah debat masalah agama kabeh kuwi bener karek sing nindakno kula ngoten iku. Terus kula stop ngoten iku. Ngoten iku. Lajeng nek aku tarah yo agama Islam. Baca iki nang agama kawruh utawa agama budi luhur utawa budi pekerti. Nah, karena nyemang enggak no, sing mbok pilih sing di kue kui. Nek kue arep melo aku, yo monggo pikiran dhisik. Mriku jawabane, oh ngono. Yo, tak pikire aku setuju ngono kuwi. Niku ngoten iku. Matur suwun kang wonten gambaran niku. Iku Sasmita ngipi berarti ya. Nggih. Niku tahun iki ngoten niku. Kira minggir mulane kula cuklek masalah agama mungkin mboten sekeca. Ya Mas Joko Irin ya. Iki sampean ngipi lah, ngipi dipeni ngono kuwi lah. Saiki pertanyaane Mas ya. Iki pertanyaane. Makanya dulur-dulur harus memahami ya. Ngipi saiki sing menehi sapa? Apa sampean nyetak dhewe? Pahami dulur ya. Kadang-kadang ono penilaian sepihak. Wong ngipine direkayasa nih. Ngono ya. Pahami ya? Nggih. Saiki ngipi iku tekone ya ora ngerti. Sing menehi sapa? Ya. Paham ya? Sing menehi sapa? Terus sing mapakno iku sapa? Ya. Paham Mas ya? Nggih. Nah, saiki iki tak ulangi maneh Mas ya ini. Izin Mas ditranslate bahasa Indonesia Mas. Ya siap, aku wis ngiro iki wisan. Ya, tak translate bahasa Indonesia ya. Ikutan nyimak tapi senyum-senyum nggak paham ini ngomong apa gitu. Ya, matur suwun Mbak Risna. Ya gini, jadi gini, mimpi Mas Joko Irin yaitu ada orang 5 minta diobati ya, dan di situ orangnya debat tentang agama ya, tentang agama. Jadi saling membenarkan agamanya sendiri-sendiri gitu. Oh, mboten niku nek sing pertama niku Kang. Sing kaping kali binjinge ngoten masalah agama niku ngoten nih. Oh, pertama minta diobati, terus yang kedua tentang agama. Nggih. Oh iya ya. Jadi gini. Jadi pertama Mbak Lisna ya, ini Mas Joko ini mimpi hari pertama itu mimpi tentang ada orang
banyak, minta diobati. Nah, sama Mas Joko Irin disuruh 55, ya kan? Terus di hari berikutnya atau hari kedua itu mimpi tentang orang berdebat tentang agama, ya kan? Dan debat tentang agama memperbaiki, menilai agamanya kita paling baik, agamanya yang lain jelek, ya. Tapi Mas Joko Irin memberikan bahwa agama semua itu adalah baik, benar, ya kan? Dan ini adalah tatanan budi luhur. Gitu. Nah, kalau memang sampean mau dalam ajaran budi luhur ini, ya dipersilakan. Ini dalam mimpi loh ya, konteksnya dipahami ya. Nah, kalau sampean mau, ya kan, dalam ajaran budi luhur, ya dipersilahkan. Nggak apa-apa, akan seperti itu. Nah, ini minta diterjemahkan. Ini orang 5 yang pertama, mimpi pertama Mas ya, saya minta diobati. Ini Mas, sama yang sakit saat ini Mas ya, orang yang sakit saat ini gambarannya seperti ini. Banyak orang yang 5 ini Mas, sakit pikiran, sakit perasaan, sakit angan-angan, sakit batin, sakit hati. Paham ya? Ini harus diobati Mas, yaitu obatnya harus tentrem. Ini makanya 55 yang seperti saya sampaikan tadi. Jadi 55 ini harus tumoto, tumeko, tumite, adil, tentrem. Jadi 55-nya ini harus ditata supaya ini bisa tentrem, ketemu utuh. Paham ya? Ini yang 5. Terus yang kedua tentang agama. Ini tak bacakan ya. Ini kemarin tak bahas di pas acara pembentukan Karsidenan Kediri ya, di Trenggalek, pas acara Lugo Bareng di Trenggalek. Ini ada sedulur kita Mbak Yanti Cibitung ya, Cibitung. Ini seperti ini ya. Kemarin ini tanggal 22 Oktober 2022. Ini yang disampaikan ke Kang Jito ya. Salam satu napas, wujud kanthi selamat, sakabehane titik. Rahayu, rahayu, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten Bapak Sujito. Ya. Bahasa Indonesia ya Mbak Alisa biar paham ya. Selamat sore Bapak Sujito. Yanti mau tanya mendapat suara ketika Mbak Yanti masak. Suaranya begini. Suaranya begini Pak. Carilah agama suci. Ya, carilah agama suci. Terus Mbak Yanti tanya dalam suara yang datang tadi, agama yang bagaimana? Ya kan? Dijawab di situ Anotogomo. Ya. Mestinya di situ yang lengkapnya adalah Manetep Manotogomo atau Panetep Panotogomo. Ya, di situ. Terus setelah itu ada pesan suara gini, hati-hati masih ada bumi yang goyang, yang obah, ya kan? Gitu, ya. Jadi iki nek diwaca basane ngene. Nah, iki Mbak Lisna sudah paham ya, mana nih? Iki nek kata-kata ngene. Sugeng sonten Bapak Sujito, Yanti badhe tanglet pikantuk swara nembe masak mekaten, Pak. Golek ana agama suci, terus kula tanglet agama sing kepiye? Dipun jawab malih Anotogomo. Bibar niku amung pesen sing ati-ati isih ana lemah kang obah. Ya. Matur suwun, mugi Bapak kersa jabaraken kangge Yanti. Matur suwun, matur suwun, matur suwun. Rahayu, rahayu, rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini hubungannya Mas Joko Irin, ya kan? Mbak Yanti yang setiap mau ada kejadian, ya, Mbak Yanti selalu dapat petunjuk lewat mimpi, kadang lewat langsung mata telanjang, ya kan? Petunjuk-petunjuknya
Kadang lewat suara juga seperti itu. Dan itu tidak berapa lama langsung kejadian. Ya. Nah, kemarin ya kan waktu Tanjung Mas jebol itu, Mbak Yanti juga dapat petunjuk, ya langsung kejadian. Terus banjir Jawa Barat yang begitu besar, Mbak Yanti juga dapat petunjuk. Ya. Tentang mau ada kebakaran menara Islamic Center, Kubah, Mbak Yanti pun dapat petunjuk api yang besar sekali, dan itu adalah arah untuk menjadikan pembuka, ya kan? Jadi awalnya dapat petunjuk api besar membara, nah, itu tapi nggak langsung sekali dapat langsung, tadi ada jedanya, ya kan? Nah, ini kemarin juga dapat seperti itu, suruh mencari agama suci, padahal agama itu ageman itu adalah pegangan, paugeran. Yang suci itu yang seperti apa? Kan seperti itu, kan podo karo sampean. Ya kan? Maka inilah yang menjadikan kita supaya kita tidak asal ngomong dan tidak asal mengajarkan. Ya. Manetep manotogomo, panetep manotogomo. Siapa yang bisa memegang, ya, siapa yang bisa memegang ucapan kita, ya, ucapan kita, itulah yang menjadikan laku kesejatian, yang menjadi ageman, ya, ageman yang sejati, ageman yang suci, ya. Nah, maka jangan bohong, inilah yang menjadi kunci utama dalam laku kita. Ya. Semua keteguhan, semua agama mengajarkan kebaikan. Tidak ada yang tidak mengajarkan. Semua mengajarkan kebaikan. Maka diperjelaslah dalam laku wujud jiwa sempurna. Jangan bohong, harus jujur, jangan dendam, utuhnya jangan sombong. Karena itu adalah wujud. Seiringnya tatanan ucap ini, semua akan dinyatakan. Adilnya diri pribadi yang akan menjadikan kenyataan. Ya. Jadi seperti itu. Nah, maka di situ kita akan ditemui, ya, kita akan ditemui dengan kebenaran-kebenaran itu. Nah, terus disambung dengan ini sedulur kita ini, ya, sedulur kita ini, ya, Mbak Riana Kanigoro Blitar yang ada di luar negeri. Ini juga dapat impian juga seperti itu, mimpi juga seperti itu, seperti ini, Mas, ya. Iki mimpi nih, Pak, aku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, aku kok diimpeni alam iki nyuwara, ngongkon aku kondang moco Al-Qur'ane, ya. Mergo Al-Qur'ane arep diilangi secara kalem-kalem. Lan diwai tondo alame lagi gonjang-ganjing, bumine lagi podo duwe gawe. Iku maksudnya apa? Mbak Lisna mungkin tak bacakan bahasa Indonesia nih, ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak, aku dapat mimpi. Alam ini bersuara, menyuruh Mbak Riana suruh membaca Al-Qur'annya, ya. Karena Al-Qur'an mau dihilangi secara perlahan, ya. Dan diberi tanda bahwa alam ini lagi gonjang-ganjing atau dan buminya lagi punya hajat. Nah, petunjuk-petunjuk seperti ini, Mbak Riana ini juga sama. Ketika mendapatkan petunjuk, itu juga langsung jangka berapa hari terjadi. Nah, maka
makna di sini tinggal kita sendiri, ya kan? Mana yang harus dibaca, ya, mana yang harus dirawat, mana yang harus dijaga. Ya. Nah, mau dihilangi kalem-kalem, ya, mau dihilangi kalem-kalem, tahap demi tahap dihilangi. Ya. Jadi mimpinya Mas Joko Irin, ya, itu akan menjadikan tahapan-tahapan kita supaya kita lebih waspada dengan ucapan-ucapan kita. Ya. Paham Mas ya? Nah, inilah yang kita pesankan pada dulur-dulur supaya kita benar-benar mari menjaga, jangan sampai kita bangga dengan menjatuhkan orang lain, menghujat orang lain, memponis orang lain, seakan-akan yang paling hebat kita sendiri. Mari kita bertoleransi, ya. Mari kita saling menghargai. Inilah yang paling kita utamakan. Oke, paham Mas? Nah, matur suwun, wujud. Monggo, dulur yang lain. Gengdalu Pak Cito. Ya, Gengdalu, Rahayu, Mas Abu Sairi, Sidoarjo, monggo. Nggih. Kula wau kan nyuarani tembung ketek utawi ketek Pak Cito. Ya, ketek. Nah, monggo. Ketek. Ya sejatine ketek kuwi kukuhku, ya kukuh kuwi iki ana sejatine ana dhewe. Ya ana dhewe kuwi sejatine titikanku. Ya kuwi aku dhewe, ya kuwi aku dhewe. Ya ketek-ketek kahanane, ya ketek-ketek kuwasaku. Ya kuwi sing ana, ya kuwi aku. Ya kuwi lho aku. Aku iki kuwi, aku iki kuwi. Lah, terus ketek kuwi sejatine tataan sing tak tata, ya kuwi aku nyatakno. Aku iki nyatakno, aku iki nyatakno. Aku iki kudu dinyatakno. Titik. Makane sejatine ketek kuwi aku iki ana. Makane anaku ya ana, sing ana dhewe. Ya kuwi sejatiku, aku iki kudu dititik. Kudu dititik, kudu ditatakno, tatakane tata, titik-titikku ya kudu ditatakno. Makane ketekku ya kuwi sejatine aku. Ya aku iki, aku iki, aku iki ya utuh. Ya utuh iki sejatine ketek. Matur suwun Kang Cito, matur suwun. Iya. Logo swara tumata kuwasa nekani adile diri pribadi, tegake swara tentrem. Utuh swara utuh kuwasa utuh utuhe dawuh, kuwasa nekani wujud utawi dawuh. Luh kuwasane nemoni wujudku dhewe sing nekani. Kuwasa kuwi dhewe kang mindahi. Yen urip ana sing nguripi, yen utuh ana sing nyuarani he urip, temonono utuhe swara kuwasa kang nekani wujud-wujude kabeh laku, wujud jiwa sempurna, adeke kuwasa diterima, didudut, dibuka, ditatai, ditemoni, dikuasani, diwujudi, diluh, dikuasa tentrem. Ya, dulur ngono, Mas Abu Sairi, ketekan danono, utuh kuwi sing nuduhi, onone ono ya anekane ono kuwi dhewe. Ana kuwasa kang nekani, kuwasa dhewe kang nuduhi, ana kuwasa kuwi kang nitiki. Wujudna ana, anane ana apa wae kuwi karo utuhum dhewe, wujudna laku, luwih swara ketemu adil. Artine sejatine ngene. Sifat tatanane laku sapa sing ngancane tembung, ing kono kudu ketemu karo sapa ta sing dawuh. Mula laku iki lungguhe menungso kang iso nekani aku iki kowe dhewe. Mula yen ana tembung aku iki urip sejatine dhewe, kuwasa nekani kowe ora ana yen ora ditekani karo aku. Mula tembunge aku iki utuh. Utuh kuwi utuh dhewe, kuwasa kang nguasane kowe dhewe. Ana kuwasa ya kowe dhewe, kowe kuwi karo ucapan dhewe. Mula menunggu dawuh. Sapa laku wujud jiwa sempurna kang ditemoni karo ucapane dhewe, uripe dhewe, luh adile dhewe,
ku utuhe ucapan nakane swara kuwi tandane manjing karo adil. Sapa menungso kang takon karo uripe dhewe dikuasani karo wujude dhewe ing kono ditemoni tentrem. Duduhe laku ngene Mas Abu Sairi. Ana tembung ketek. Ketek kuwi kekeh utawa kuat tekane. Nah, kekuatan sing teko. Nah, kekuatan sing teko sing nekano sapa? Utuh sejati kuwi mau. Kang mongko utuh kuwi ojo sampai dirangkai utawa pahami macam-macam. Utuh kuwi ya utuh. Nah, iki gambarane ya. Botol iki isine banyu ya. Keterangane. Nek iki serum terbuka isek asli, berarti isek utuh. Senajan iki miring, nek iki orang terembes, ora ketes ya, tetap utuh. Meskipun iki terjungkir ya. Nek ora ketes, ora terembes, ora tumpah, tetap utuh. Paham aja? Mula aku iki utuh dhewe, utuh sejati nem dhewe nalika kuwasa nekani adil. Lamun ing tatanan utuh sejati ndawuhi wujud sejatine dhewe ing kono ketemune urip. Mula duduhe laku dulur-dulur yen sampean pengen ditata karo tembung adile diri pribadi ing kono sampean aja cidra karo lakune urip. Artine urip ana ucapan dhisik yen kowe wis ketemu karo swara nemone kowe berarti ketemu karo awakmu dhewe. Lah saiki awakmu kuwi sing kaya apa? Nek kowe duwe awak kondi asal usule kuwi takok dhisik. Ya, menungso jere duwe awak. Aku punya tangan, sampean takok, kowe duwe tangan kondi. Kok muni duwe? Iki nek iso kejawab, tatanane utuhe dawuh ketemu karo wujud. Maka ketika kita ingin mengerti kebenaran, ketemu dengan kenyataan, kita harus tahu siapa yang dawuh itu dulu. Ya, kita harus tahu siapa yang tahu dawuh dulu. Berarti sama dengan Mas Bambang Rianto pertanyaannya tadi. Nyambungnya ketek iki Mas Abu Sairi ya. Maka ketika ada tahapan laku, kita harus tahapan demi tahapan berjalan. Jadi nggak iso dulu sekali kita melakukan tahapan puasa terus langsung minta jadi, nggak bisa. Ibarat kita nanam suatu pohon, nggak serta merta kita menancapkan langsung keluar daun, langsung jadi, langsung ada akar, langsung berbuah, nggak bisa. Semua ada proses. Sama. Maka ketika kita ketemu dengan jiwa sempurna, disitulah kita akan tahu siapa sebenarnya kuasa itu. Maka temuilah siapa yang dawuh dulu. Kalau saman merasa ada, saman itu siapa? Kalau saman merasa punya, saman itu dari mana? Nah, itu pertanyaannya. Maka jangan ngomong kalau saman belum ketemu sama yang mengasih tahu ngomong itu. Dengar maksudnya? Maka keterangannya Mas Abu Sairi ketekan dan ono aku iki utuh diri. Yo kuwi aku sing dadi titik anem, sing nitik ya aku kang ngandani kowe ketemu karo utuhku dhewe sing nekani kowe. Mula kowe ora ngerti yen ora didhawuhi, dawuh kuwasa kuwi kudu ketemu karo sing sak jerone dawuh. Lah sak jerone dawuh dhewe kuwi tentrem. Maka tentrem, nah bisa masuk dalam tahapan tentrem, kita harus 5 ini, pikiran, perasaan, angan, batin, hati jadi satu, connect, nggak montang-manting ya. Nanti tanggane, nanti pikirannya, nanti segala macamnya. Nah ini nggak boleh, ini harus benar-benar colo sumela. Itulah baru nyampe tentrem, masuk ke
utuh. Nah, itu bahasanya seperti itu. Nah, itu semua akan dikuasakan, akan dikuasai sama kuasa utus itu sendiri. Nyampe kita nanti nih. Itu. Ya. Maka ketika kita ditanya, kamu itu siapa? Sekarang kalau sama tanya aku ini nggak bisa mengatakan kalau nggak disuruh bicara, dikuasa. Mane kuwasa kang nguasani, kang nguasanakan kang dikuasani. Mula kang cita ora iso tanpa dikuasani, kang cita ora iso tanpa didhawuhi. Mane temui dulu tahapane.